Wahyu bab 5. Aku tumuli sumurup kitab gulungan ono ing astane tengen panjenengani kang lenggah ing dampar mau. Kang katulisan ing jero lan ing jopo lan disegel nganggo segel pitu. Aku weruh molekat kang prakoso nguwuh-uwuh kelawan swara soro. Sopo kang pantes ngudari gulungan kitabiku sarto mbukai segle? Nanging ing swargo lan ing bumi tuwin sangi soring bumi ora ono kang bisa ngudari gulungan kitab mau sarto ndeleng sisih jeroni. Aku banjur nangis keloro-loro amarga ora ono wong siji wae kang dianggep pantes ngudari gulungan kitab iku utawa ndeleng sisih jeroni. Banjur ono salah sijine pinituwa kang ngandika marang aku. Kowe ojo nangis, delengen, singo kang saka trah Yehuda, yaiku sogolani Daud, kang wis unggul, temah panjenengane bisa ngudari gulungan kitab iku, sarto mbukai segle pitu. Aku banjur ndeleng ing satengahe dampar lan makhluk papat iku tuwin ing satengahe para pinituwa mau ana cempe jumeneng katone kaya wis kasembleh. Singate pitu lan tingale pitu yaiku roh Allah pepitu kang kautus menyang salumaing bumi. Panjenengane iku banjur nyelak sarto nampani gulungan kitab mau soko astane tengen panjenengane kang pinara ing dampar. Naliko panjenengane mundut gulungan kitab mau, makhluk papat lan pinituo pat likur iku nulis sungkem ono ingarsane cempe iku karo podo nyekel clempung lan bokor emas isi dupo kebak yo iku pandungane poro suci sarto podo ngitungake kidung anyar tembungi. Paduka sembodo nampeni gulungan kitab meniko sarto mbikai seglipun. Amargi paduka sampun kasembleh lan sarana rah paduka. Paduka sampun nebus tiang-tiang saking saben taler so boso tuwin umat miwah bangsa kagem Allah. Sarto paduka ndadosaken tiang-tiang meniko satunggaling kraton lan imam-imam kagem Allah kita. Sarto sami badhe ngereh dados raja wonten ing bumi. Aku tumulin deleng lan krungu swarane malaikat akeh ing saku benging dampar lan makhluk-makhluk tuwin poro pinituwa cacai pirang-pirang atau sewu lan pirang-pirang yuto pangucapi kalawan swara soro. Sang cempe ingkang sampun kaprakat menika sembodo nampeni pangwaos lan kasugian sarto kawicaksanan soho kakiatan kuen kaumatan liwah kamulyan lan pangalembono. Aku banjur krungu saking makhluk kang ana ing swarga lan ing bumi tuwin sangi soring bumi sarto ing sagoro apa dene kang urip ing jerone padha muji pangalembono lan kaurmatan kuen kamulyan sarto pangwaos kagem panjenenganipun ingkang lenggah ing dampar saha sang cempe ngantos salami laminipun. Makhluk papat iku padha ngucap amin sarto poro pinituo mau padha sujud lan manembah.